Alhamdulillahi munshil khalqi min adami thumma salatu ala al-mukhtari fil qidami Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi Amin tadhakuri jiranim bidhi salami Majajtada manjarami muklatim bidami Amhabati rihu min tilqa ikadimatin wa awmadhal barku fi dhalma imin idami fama li'ainaika in kultak fufahamata wa ma liqalbika in kultas tafik yahimi maula liwasallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwa limuqtahami Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-wadhifatus sadisatu, utawi penggawean ajeg asadisatu kang nomor 6. Iku ayyaktasira yen to nyendhek sapa mu'alim, sapa guru utawa mu'alim, bil muta'allimi kelawan wong kang belajar, ala qadri fahmihi ing atase kadar pemahamane muta'alim, ilaihi ma fala yulki mongko ora mulang sapa muallim, ora nibaaken ku artinya mengajar, ilaihi maring muta'allim ma ing perkara la yabluku kang ora tumeka hu ing ma apa akluhu akale muta'allim, au yukhbitu utawa ngrusak apa ma alaihi ing atase muta'alim, aklahu ing akale muta'alim, iktidaan krana manut fi dzalika ing dalem mengkono iktisar bisayyidil basyari kelawan gustine utusan, gustine menungso sallallahu alaihi wasallam, haitsu qala ing dalem sekirane dawuh sapa Kanjeng Nabi, nahnu utawi kita iku ma'asyirul anbiya'i pira-pira golongane pira-pira nabi, iku umirna den perintah kita Allah nanzila ing yen to ora ngenggonaken sapa kita annasa ing menungso. Kok ora ku piye? Annunzila ing yen to ngenggonaken kita annasa ing menungso manazilahum ing pira-pira panggonane nas, wa nukallimu lan berbicara sapa kita utawa guneman sapa kita ala qadri ukulihim ing atase kadar akalin nas, kadar akalin nas. Fala apa kuwi? Falanaba falyabsu mongko netepaken sapa muallim ilaihi maring muta'allim, netepaken al haqiqata ing hakikat, idza alima ing dalem nalikane ngerti sapa muallim annahu ing satemene muta'alim iku yastaqilu
mampu kuat sapa muta'alim bifahmiha kelawan memahami hakikat. Wadifah yang keenam yang harus dipegang oleh seorang guru adalah hendaknya mencukupkan keterangan terhadap murid atas sesuatu yang mampu dipahami oleh murid. Maka seorang guru itu tidak boleh kemudian mengajarkan sesuatu yang tidak pernah bisa dipahami dan dimengerti oleh murid. Jadi seorang guru itu dalam mengajar harus mengetahui kemampuan akal murid saya itu mampu atau tidak menangkap. Kalau tidak mampu, maka jangan kemudian disampaikan hal-hal yang tidak mampu dipahami. Itu malah justru akan merusak akalnya murid. Kenapa begitu? Iqtidaan bisayyidil bashar, karena mengikuti yang dilakukan oleh Rasulullah begitu. Beliau mengatakan bahwa para nabi itu diutus untuk menyampaikan risalah sesuai dengan kemampuan akal mereka, akal kaumnya. Maka kemarin itu pertemuan sebelumnya itu diceritakan Sufyan Ats-Tsauri itu karena penduduk di lingkungan sekitarnya itu bodoh-bodoh, kolot-kolot, Sufyan Ats-Tsauri itu hampir saja tidak bisa menyampaikan ilmunya. Maka apa yang dilakukan oleh Sufyan Ats-Tsauri? Beliau pindah ke sebuah daerah di mana daerah itu orangnya itu cerdas-cerdas. Karena seorang guru yang memiliki banyak ilmu itu sampai gak mulang ku stres. Jadi wong sing duweni ilmu banyak itu apa? Ilmu itu laksana kita apa? Harus disampaikan. Lek ora aku malah dadi penyakit. Qala dawu sapa sallallahu alaihi wasallam, ma ahadun ora ana sapa wong siji iku yuhaddisu ngomongi sapa ahad, omong-omongan utawa ngomongi sapa ahad, qauman ing kaum bihadisin kelawan hadis, la tablughu kang ora tumeka apa hadis, kang ora tumeka hu ing hadis, apa ukuluhum akale kaum, illa kana kejaba ana apa hadis, ana iku fitnatan dadi fitnah, ala ba'dihim ing atase sebagiane kaum. Kalau berbicara di hadapan orang di mana mereka tidak mampu memahami pembicaraan kita, itu justru akan menjadi fitnah yang tidak ada manfaatnya, tapi justru banyak madharatnya. Qala dawuh sapa Ali radhiyallahu anhu, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa asyara lan aweh isyarah sapa Ali ila sadrihi maring dodone Sayyidina Ali, inna hahuna sak temene iku tetep ing dalem kene panggonan. Artinya di dalam hatiku itu terdapat banyak hal, la uluman ono piro-piro ilmu, piro-piro ilmu jamatan kang banget akeh. Lawajatu lamun nemu sapa ingsun laha maring ulum hamalatan ing piro-piro wong kang nanggung. Wasadaqa lan temen sapa Ali radhiyallahu anhu, faqulubul abrari utawi piro-piro atine wong kang bagus-bagus kabeh, utawi piro-piro atine wong kang bagus-bagus kabeh
iku kuburul asrori, piro-piro pendemane piro-piro rahasia. Artinya Sayyidina Ali itu punya banyak ilmu, wong gelarnya itu adalah Miftahul Ilmi. Beliau mencari orang yang mampu menerima ilmunya. Jadi guru ku ya butuh murid, lebih-lebih murid ya butuh guru. Fala yang bagi mongko ora sayukjo, opo ayyufsi yento masyhuraken sapa al alimu wong kang alim. Kulama ing sekabehane perkara ya'lamu kang ngerti sapa alim ing ma ila kulli ahadin maring saben-saben wong siji. Hadza utawi iki layam bagi idza kana ing dalem nalikane ana apa kelakuan iku yafhamu. Idza kana ing dalem nalikane ana apa kelakuan iku yafhamu. Paham hu ing ma sapa al muta'allimu wong kang belajar. Sapa al muta'allimu wong kang belajar. Walam yakun lan ora ana sapa muta'allim ana iku ahlan ahli lil intifai maring ngalap manfaat bihi kelawan ma seorang yang alim memiliki ilmu tidak seharusnya mencurahkan seluruh ilmunya, mengajarkan seluruh ilmunya kepada murid. Kenapa? Karena yang bisa mengambil kemanfaatan dari ilmu itu adalah murid yang mampu memahaminya. Fa kaifa mongko halih kaya apa fima ing dalem perkara la yafhamu kang ora paham sapa muta'alim hu ing ma, maka bagaimana keadaannya murid yang tidak mampu memahaminya? Tentu sama sekali tidak bisa mengambil kemanfaatan. Makanya mondok itu sama-sama 20 tahun misalnya. Ditambah beras sama 20 tahun. Tapi ketika pulang mereka tidak akan pernah sama. Memperoleh banyak hal, yang satunya lagi hanya sebagiannya saja. Imam Ibnu Hajar Al-Haytami itu mondok koyok sampean yang tidak disibukkan oleh apapun, hanya 24 jam itu berkesempatan belajar. Tetapi temannya yang bernama Imam Abi Suja itu jadi khodim, ya, pembantu dalem. Tugasnya akeh, yo ngresiki jeding, yo nyapu, yo umbah-umbah, yo nyetrika, lempit-lempit. Sibuk di dalem. Tapi juga sama mendapatkan ilmu yang banyak sebagaimana Ibnu Hajar Al-Haytami. Padahal siji sibuk, siji gak patek sibuk. Ono sing padha sibuke, padha gak oleh apa-apane, yo akeh. Ono sing padha ora sibuke, ya wis ora dalem, ya wis ora lapo-lapo wis. Belas gak lapo-lapo wis. Tapi ya juga gak sinau apa-apa. Jadi mondokku tergantung sampean dhewe-dhewe. Sampean niku temenan senajan sibuk, niku tetep oleh ilmu akeh, ngaji tetep sempet, sekolah tetep genah. Iku tergantung orangnya. Jangan kamu pikir saya itu mondok seperti sampean. Tidak, saya itu sibuk sekali. Neng dalem, neng koperasi, yo ngulang, yo macem-macem, yo masak dhewe. Tapi yo jek sempet ngaji. Sampean luweh-luweh sing gak lapo-lapo, yo aja sampe terus ora ngaji turu itu. Napa gak ngaji? Turu, masyaallah, kok apik men rek.
Di ngajeni kok tambah turu kula. Artinya tidak ada alasan untuk tidak mendapat ilmu, itu tidak ada alasan. Wa qala lan dawuh sapa Isa alaihi salam, la tu'alliku aja ngalungaken sira kabeh. Ngalungaken tu memakaikan kalung. Al jawahiro ing pira-pira inten. Fi anakil khanaziri ing dalem pira-pira gulune. Pira-pira celeng. Jangan kamu memakaikan kalung dari intan di leher seekor babi. Fa innal hikmata krana sak temene hikmah, yakni ilmu nafi'. Iku khairun luwih bagus minal jauhari tinimbang inten. Kata Nabi Isa, jangan kamu memakaikan kalung di leher seekor babi. Karena hikmah atau ilmu nafi itu lebih baik daripada sekedar intan. Maknanya apa? Jangan memberi ilmu nafi, ilmu kepada orang yang tidak patut menerima ilmu itu. Kenapa? Ya karena nanti tidak ada manfaatnya. Apa babi mbok kalungi intan itu apa manfaatnya? Tidak ada. Mereka juga tidak memahami betapa berharganya sebuah intan itu. Tidak mampu dia memahami. Waman utawi sapane wong iku karo halamuno sengit sapa man ha ing hikmah fahuwa utawi man iku syarrun luweh ala minal khanaziri tinimbang babi. Barang siapa yang tidak mencintai ilmu, maka dia lebih buruk dari seekor babi. Lek enek wong jak ngaji mbulet, jak sekolah mbulet, iku berarti lebih jelek daripada. Iki sing dawuh Nabi Isa, dudu aku lho ya. Aja salah paham weh. Dilek wong jak ngaji mbulet ya wis berarti babi wateke bentuke wong. Walidzalika makane lek mondok aku sing temenan rek sing temenan. Apa wis dipondokno ku lho. Jek gak gelem ngaji ndahne ya lek gak mondok. Walidzalika lan krana mengkono-mengkono qaul la tu'allikul jawahir kila den ucapaken kil nakro sira takarlah likuli abdin kedue saben-saben kawula bimi'yari aklihi kelawan ukurane akale abet wazin lan nimbango sira lahu maring kullu abdin bimizani fahmihi kelawan timbangan pemahamane kulun. Sesuatu itu takarlah menurut kadar kemampuan akalnya manusia atau akalnya murid. Timbanglah dengan timbangan pemahaman mereka. Jangan memaksa ngono tok kok gak paham goblok men awakmu. Ya tambah boyong mari ngono. Jadi seburuk apapun kemampuan murid itu ndak boleh digoblok-goblok no. Kalau goblok menak jondo nih, gak oleh. Hati lek sing muridnya paling wedel ku yo hiburan nganggo apa? Nganggo keterangan sing gampang-gampang. Lek nerangno ning arek iki kudune sing sederhana. Lek sing arek iku tak detailno. Hatta taslamu sehingga selamat sira minhu saking kulun wa yantafi'u lan ngalap manfaat sapa kulun bika kelawan sira wa ila lamuno ora kil wazin lahu bimizani fahmihi kil likulli abdin ila akhirih wa qa amangka tumibo opo al ingkaru ingkar ditafawutil mi'yari krono beda-bedane takaran. Karena kalau sampean menerangkan sesuatu yang terlalu muluk-muluk, murid sampean menjadi ingkar. Mosok ngono, Pak? Iya, ngene kok piye.
Nah itu ndak boleh dipaksakan ya. Lek areke pahame sakmono ya wis. Wasuila lan tintakoni. Sapa ba'dul ulama sebagiane ulama. Ditakoni an syai'in saking suwiji-wiji. Falam yajib nuli orang jawab sapa ba'dul ulama. Faqala nuli dawuh sapa asailu wong kang takon. Ama sami'ta ana ta ora ngrungu sira? Ngrungu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala halih dawuh sapa Kanjeng Nabi. Mangkatama ilman nafi'an ja'a yaumal qiyamati muljaman bili jamin minan minnar. Manutawi sapane wong iku katama lamun nyimpen sapa man. Lamun nyimpen sapa man ilman ing ilmu nafi'an kang manfaat. Ja'a mongko teka sapa man yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat muljaman halih kang den kendaleni kang den taleni pilih jamin kelawan kendali minarin saking geni. Kadang-kadang ada orang bertanya. Ini ada orang bertanya ke sebagian ulama tentang sesuatu, kemudian ulama ini tidak menjawab. Lah orang yang bertanya itu memaksa dengan mengatakan, apakah engkau tidak pernah mendengar Rasulullah bersabda, siapapun yang menyimpan ilmu, maka ia akan dikendalikan dengan kendali api. Itu artinya dia memaksa untuk mendapat jawaban. Faqala nuli dawuh sapa ba'dul ulama, utruk ninggalo sira ali jama ing kendali. Wadhhab lan budhalo sira. Fa in ja'a lamun teka man sapa man wong yafqahu kang ngerti sapa man wakatamtu lan nyimpen sapa ingsun hu ing ilmu mongko becik ngendhalekno sira utawa ngendhalekno sapa man ni ing ingsun. Akhirnya ba'dul ulama itu menjawab, kalau ada orang datang di mana ia mampu memahami apa yang saya ucapkan dan saya tetap tidak mau menyampaikan ilmu, maka kendalikanlah saya dengan api. Faqad qala teman-teman dawuh sapa Allah Ta'ala, wala tu'tus sufaha amwalakum, ojo maringno sira kabeh, ojo nyerahno sira kabeh as-sufaha ing pira-pira wong kang mendu, wong kang bodoh lolak-lolok, amwalakum ing pira-pira bondo kabeh. Karena Allah juga pernah memberi peringatan, jangan kamu berikan hartamu kepada orang-orang yang bodoh. Untuk apa Allah mengatakan tambihan krana ngelingaken ala anna hifdzal ilmi ing atase sak temene ngreksa ilmu miman saking perkara yufsidu kang rusak utawa yufsidu kang rusak sapa man hu ing ilmu, ngono kena utawa mbok maknani ngene, yafsudu kang rusak yufsidu kang rusak apa ilmu ing man, ngono ya kena. Wa yadzurulan bahayani apa ilmu ing man iku aula luweh utama, karena menjaga ilmu dari orang yang berpotensi rusak karenanya, atau orang itu merusak ilmu itu, maka itu hukumnya juga lebih baik. Walaisa lan ora ono apa adzul mudzalim fi ata'i ghairil mustahiqi ing dalem maringaken liyane wong kang ngehaki
ing dalem maringi utawa maringaken liyane wong kang ngehaki iku bi aqala luweh sethithik minadzulmi tinimbang dolim fiman ilmustahiqi ing dalem nyegah wong kang ngehaki. Jadi kalau memberikan ilmu kepada orang yang tidak berhak itu lebih baik daripada memberikan ilmu itu. Nah, ada syair yang mengatakan mengajarkan ilmu kepada orang yang tidak berhak diajari itu loh. Itu digambarkan sebagaimana memberi mahkota kepada hewan ternak. Ono kambing lah mbok kalungi. Kambing mbok wehi mahkota teko emas, intan, perhiasan macem-macem. Mbok kelambeni nganggo kelambi sutra. Mbok sandali nganggo sandal emas. Ansuru durran bai nasari hatin na'am fasbaha makhzunan bira'iyatil ghanam. Ansuru ana tong gelar sapa ingsun zurron ing inten baina sarihatin naami ing dalem antarane kelompoke wong kang angon wedhus, wong kang angon raja kaya. Fasbaha nuli dadi utawa isu-isuan sapa sarihah mahzunan halih kang den getu apa mahzunan halih kang den gedongi. Kang den gedongi ku ya den paringi bondo wi lho. Birai yatil ghanami kelan wong kang angon raja kaya. Kenapa begitu? Li annahum krana sak temene sarihatal ghanam utawa ra'iyah iku amsau dadi sore-sorean sapa mlebu waktu sore sapa mau ra'iyah bijahlin kelawan bodoh liqadrihi maring kadare. Durron kadar itu nilai dari intan itu. Fala ana mongko ora ana utawi ingsun iku adhahi dadi sapa ingsun an utawika iku an utawika yen to ngalungaken ingsun hu ing durron albahma ing raja kaya. Kalau kamu menyerahkan intan permata kepada seorang pengembala, maka di sore harinya ia kalungkan kalung itu, kalung intan permata itu di lehernya kambing. Kenapa intan dikalungkan di kambing? Karena dia tidak mampu memahami betapa bernilainya kalung permata atau intan itu. Alah iki kur kalung. Lho, kur regane atusan juta, Dul. Oh, karo aku. Nah, maka janganlah sekali-kali kamu memberikan intan permata kepada orang yang tidak mengerti nilai daripada intan permata itu sendiri. Fa inna latofa fa inna lutfallahi. Krana sak temene fa inna lutfallahi. Sak temene kawelasane Allah. Al-latifu kang banget welase bilutfihi kelawan kawelasane Allah. Wasadaftu lan beneri ingsun ahlan ing ahli lil ulumi maring pira-pira ilmu wal hikami lan pira-pira hikmah. Nasartu mufidan was tafatu mawadatan wa illa famahzunun ladayya wa maqtatam faman ma najal jahjuha la ilman adha'ahu
Wa man mana'al mustawjibina faqad dhalam. Nasartu nyebar ingsun. Mufidan ing faedah. Ing faedah. Wastafadtu lan amrih faedah ingsun. Mawaddatan ing asih-asian. Wa illa lamun ora nasartu famakhzunun mongko den gedongi. Mongko utawi ilmu iku den gedongi ladaya ing dalem sanding ingsun wa maktata malan den simpen apa ilmu. Kalau ada orang yang mampu mengemban ilmu yang saya punya, kemudian saya tidak menyampaikannya, maka berarti saya orang yang sedang menyimpan ilmu. Faman utawi sapane wong iku manaja wis maringi sapa man aljuhala ing pira-pira wong bodoh maringi ilman ing ilmu. Aldha mongko nyak-nyakaken sapa man ing ilmu. Waman utawi sapane wong iku manaa lamun nyegah sapa man almustaujibina ing pira-pira wong kang ngehaki ilmu. Faqad dzalama mongko teman-teman zalim sapa man. Orang yang memberikan ilmunya kepada orang yang bodoh, maka itu adalah sia-sia. Siapa saja yang mencegah memberikan ilmu kepada yang berhak menerimanya, maka ia benar-benar telah zalim. Al-wadifatu sabi'atu utawi kegiatan rutin kang kaping 7 iku annal muta'allimah. Satemene wong kang alim, wong kang belajar. Al-qasira kang cendhek. Iku yang bagi sayukjo apa ayul qa yen to den ulang. Ilaihi maring muta'allim qasir. Apa al-jaliyu perkara kang pertelo. Allah iku kang patut bihi kelawan muta'alim qasir. Seorang guru harus mengajarkan ilmu yang mudah dilihat dan diterapkan kepada murid yang memiliki kemampuan terbatas. Kaya apa carane sing mudah dilakukan? Walayadhkuru lan ora nutur sapa mu'allim lahu maring muta'alim wara'a hadza ing dalem samburine iki al-jaliyu alla iku tadqiqon ing ilmu kang lembut wa huwa utawi mu'allim iku yudkhiru nyimpen sapa mu'allim hu ing tadqiqon anhu saking muta'allim qasir. Jangan kemudian dia mengatakan kepada muridnya sakjanjane ci ono maneh iki keterangane tapi gak tak sampeno awakmu goblok kok. Ndak boleh begitu. Atau dia mengatakan sebenarnya keterangannya masih panjang, tapi cukup di sini sajalah untuk kamu. Tidak boleh begitu. Kenapa? Fa inna dzalika krana sak temene mengkono zikru. Iku yuftiru ndadekaken kendo. Apa dzalik rokbatahu ing demene muta'alim fil jali ing dalem ilmu kang pertelo. Karena nanti mengakibatkan dirinya penasaran, akhirnya tidak merasa cukup dengan ilmu yang dia ketahui. Wa yushawishu lan ngeridu apa sapa mu'allim. Alaihi membuat was-was lho maksudnya. Alaihi ing atase muta'allim qalbahu ing atine muta'allim. Wa yuhimu lan salah cipta sapa mu'allim ilaihi maring muta'allim. Al-bukhla ing medit bihi kelawan tadqiqon
Atau muridmu bisa jadi was-was atas ilmu yang dia pelajari, atau merasa bahwa gurunya pelit sehingga tidak mau menyampaikan ilmunya kepada dirinya. Idh yadunnu krana nyono sapa kulo ahadin, saben-saben wong siji annahu sak temene kulun iku ahlun ahli, iku afroha ndadekaken bunga, utawa afroha bu ndadekaken bunga sapa kul, hum ing nas bikamali aklihi, kelawan sempurnane akale ahad. Kalau dia tidak kamu katakan goblok ngono, dia akan bergembira, merasa akalnya sama dengan yang lain. Wa bihadzalan kelawan iki alasan yu'lamu den weruhi apa annaman saat temene wong takoyada kang dadi ketalenan sapa man minal awami saking pira-pira wong awam biqayyidi syar'i kelawan tali syarak warasakha lan tumancep fi nafsihi ing dalem atine man apa al-aqa itu pira-pira keyakinan al-ma'suratu kang den nukil saking Kanjeng Nabi, utawa kang dinukilane salafi saking ulama salaf, min ghairi tasbihin saking tanpa nyerupaaken, wa min ghairi ta'wilin tanpa nakwil, wa hasunalan bagus. Maksudnya bagaimana? Misalnya mengajarkan ilmu akidah. Kalau anaknya bodoh, jangan kamu ajar macam-macam. Cukup sifat wajib Allah ada 20. Sifat mustahil ada 20, jaiz 1. Wis apalno. Wis iku gawanen sampai mati. Tapi lek arek pinter sama nulang. Kenapa wujud? Dalilnya apa? Naklinya apa? Aklinya apa? Nah, utawa perbedaan pendapat kamu katakan. Menurut Imam Asy'ari wujud itu bukan sifat. Menurut Abil Hasan al-Asy'ari sifat itu hanya ada 2, yakni sifat salbiyah dan sifat ma'ani. Tidak ada sifat nafsiyah dan tidak ada sifat ma'nawiyah. Iku lek areke goblok bingung tenan iku. Wong kecil iku kongon pujian Allah wujud kidamba mukhalafatu lil hawatisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat iradat. Sak teruse mutakaliman. Lho, mari ngono Pak Tony kok ngandakno guru ana loro tok piye Pak Tony iki ora jelas e. Sesuk ora usah ngaji. Sesat wong iku. Tapi lek muridnya goblok. Makanya lek kapane guru iku kok ahli dalam bidangnya, jangan kemudian semuanya diudal. Tapi saiki ku angel lho arepe ngulang sebagian standar rendah. Iku nduk kelasé ana arek pinter. Lah lek ngunuruti arek pinter sing goblok tolah-toleh, terus piye jal? Karena sekarang itu di model klasikal, kelas. Mulai biyen kan sorokan. Makanya rada bingung. Ku tak ulang ngono piye, ora ngono ya piye. Akhire muni ngene, wallahu a'lam. Wis ngono tok. Sakjane ya rada nyalai aturan lho. Akhlak tata kramane guru gak boleh ngomong ngono. Wis misale lagi ngomong, wujud min haitsu dzatihi, wujud min haitsu wasallah apa pak haitsu. Aduh mumet kabeh aku rek. Wis gak usah ngaji. Lho iku salah gurune. Kenapa mengatakan hal-hal yang detail sementara muridnya tidak ada yang mampu menerima keterangannya itu. Wa laiki min ghairi tasbihin wa min ghairi ta'wilin. Jadi ayat Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa piye lek takwile ahli sunnah, piye lek takwile takwil iku apa? Waduh. Nah, gak usah detail ngono. Wa hasunan bagus ma'adzalika sartane mengkono apa? Rashun atau rasakha fi nafsihi al-aqaidu.
apa sariratuhu atine man walam yahtamilan ora nanggung apa akluhu akaleman apa akluhu akaleman aksara ing luweh akeh min zalika tinimbang mengkono aqaid al maksurah. Dadi cukuplah hanya mengetahui sifat wajib Allah, mengetahui mustahil Allah, mengetahui jaiz Allah. Tidak perlu kamu paksakan untuk memahami dalil secara detail. Fala yang bagi mongko ora sayukjo apa ayu sawisa yen to ngridu sapa mualim ngene yen to ngridu alihi ing atase man apa i'tiqaduhu keyakinane man bal yang bagi balik sayukjo apa ayu khalliya yen to ayu khalla ta yu khalliya yen to den ayyukhla yen to den sepeaken sapa man wa harfatihi wa hirfatihi lan sartane apa ya wa khirfatihi wa khirfatihi apa den sepeaken sapa man lan den apa den lempit utawa den tutupine man fa innahu krana sak temene man iku laudukira lamun den tutur lahu maring man apa takwilatun pira-pira takwil apa takwilatu dzahiri pira-pira takwile lafadz dzahir in hala mongko ucul anhu saking man apa qaidul awami bundelane pira-pira wong awam. Maka ketika mendengar misalnya wujud itu bukan sifat Allah, orang awam itu langsung Pak, dia tidak akan meyakininya sebagaimana sebelumnya, sehingga dia menjadi ragu-ragu yang betul itu yang mana ya, kira-kira benar atau belum ini. Sehingga dia ragu-ragu, padahal sebelumnya keyakinannya dia tentang sifat Allah itu sudah betul-betul mendarah daging. Tangi turu kon pujian Allah wujud kita mbako apal. Tapi karena dia mendengarkan ngaji sing ngomong wujud bukan sifat Allah, dia langsung gak wani pujian ngono. Aku kok piye iki? Jangan-jangan duduk. Fala yang bagi fala yatayassar walam yatayassar lan ora dadi gampang apa qaiduhu mbundeliman bi qaidil khaudi kelawan khasita khaudi khawasi ya bi qaidil khawasi kelawan bundelane pira-pira wong kang khusus fayar tafi mongko ilang anhu saking man apa asadu buntonan alladzi bainahu kang ing dalem antarane man wa bainal ma'asi lan ing dalem antarane pira-pira wong kang maksiat wa yang kalibulan dadi sapa man dadi ku syaitonan setan maridan kang delurung yuhliku kang rusak sapa man nafsahu ing awak dhewe man wa ghairahu lan ing liyane man karena dia ndak menguasai apa yang diterimanya dari gurunya. Akhirnya kemana-mana dia mengatakan itu salah, itu sifat ada 20 yang benar itu 19. Bagaimana kamu bisa menjelaskan sifat menjadi 19? Karena dia tidak mampu menangkap apa yang dikatakan gurunya, akhirnya dia membuat keterangan yang dia buat sendiri. Ketika dia tidak benar dalam menjelaskan, maka saat itu juga dia berubah menjadi setan. Jadi ono wong ketok bentuke ngulang, tapi ngulang perkara sing gak
dia kuasai, tidak dia pahami, iku dadi setan hakikate. Bal yamba bala yambagi bare ora sayukjo. Apa ayu hadha yen to den gunem ma'al awami sartane pira-pira wong awam. Apa fi haqaiqil ulumi ing dalem pira-pira hakikate ilmu ad-daqiqati kang lembut. Sampeyan lek gak ngaji Umul Barohin ya tenan bingung tenan krungu ngono ku. Nah, karena apa? Karena tidak ada yang memulas itu kecuali kitab Umul Barohin. Makanya sama nek ngaji Umul Barohin alhamdulillah. Cara ngaji kitab akidah ku jangkep. Bal yaktasiru. Bal yaktasiru balik nyendek sapa mualim. Mahum sartane awam. Ala taklimil ibadati ing atase mulangaken pira-pira ibadah. Wa ta'limil amanati lan mulangaken pira-pira amanat. Fisinaati ing dalem pira-pira penggawean. Allatihum kang utawi awam bisa dadiha iku bisa dadiha beneri kelawan sinaat. Wayam laulan ngebeki sapa mualim ngebeki kulubahum ing pira-pira atine awam minar ragbati ing demen warahbati lan wedi. Guruku gak boleh hanya menakut-nakuti saja atau memberi harapan saja, harus kedua-duanya. Memberi harapan plus menakut-nakuti. Fil jannati ing dalem fil jannati demen lan wedi, fil jannati ing dalem swarga wan nari lan wedi wan nari lan neraka. Rohbah wedi ai fin nari, lek rohbah demen fil jannati. Kamana toko kaya oleh bicara utawa ndawuhaken bihi kelawan mah apa Al-Qur'anu Qur'an. Wala yuharriku lan orang ngobahaken sapa muallim alaihim ing atase awam subhatan ing subhat. Innahu sak temene kelakuan iku rubama ta'allaqta ing dalem nalikane gantungaken sira ngene ing dalem nalikane ta'allaqat ing dalem nalikane gumantung apa subhatu subhat biqalbihi ing dalem atine man wa ya'suru lan angel alihi ing atase man apa khiluha ngudari subhat. Karena kalau sudah terlanjur kemasukan subhat, misalnya Allah di atas langit, kalau sudah terlanjur meyakini keyakinan seperti itu, mengembalikan kepada yang lurus itu susah. Harus dengan argumentasi yang sangat masuk akal. Makanya jangan sampai salah dalam menyampaikan pemahaman tentang misalnya sifat Allah. Wa yuhliku fayusqa mongko cilaka sapa man wa yahlikalan rusak sapa man. Wabil jumlati lan kelawan kesimpulane layam bagi rasa yukjo apa ayyaftaha yen tombuka sapa mualim al ulum al makluma ing pira-pira perkara kang den weruhi. Babal bahsi ing babe ilmu kalam. Fa innahu krana sak temene babal bahsi iku yuktilu nyuwungaken alaihim ing atase awam sinaatahum ing penggaweane awam. Ojo sekali-kali mbuka pembahasan sing ruwet ning gone wong awam. Kenapa? Karena itu akan membuat mereka meninggalkan pekerjaannya. Lapo kok ditinggal pekerjaane? Mumet mikir apa sing mbok kandakno. Lapo cak gak kerja? Aku cik mikir wingi lho, ngaji wingi ku apa maksudnya?
Lha apa kok gak kerja? Wis lemes kabeh aku, pusing. Entek tenagaku untuk mikir. Allati biha kang kelawan sinaat qiwamul khuluqi utawi jejeke pira-pira makhluk. Qiwamul khalqi utawi jejeke makhluk. Wa dawami aisyil khawasi lan langgenge kehidupane pira-pira wong kang alim. Langgenge kehidupane pira-pira wong kang alim. Garek sithik tapi sesuk ae aku arep ngaji ning nggone ndi Maja Kerapak. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna mantihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.